Rukun Islam. Ngene iki asline Pak Kalam ya mesem. Wong ki apa Islam tenan ngono ta tenan. Cacahe ana 5 ning gumun kula ngeten lho Pak Kalam wong kula niki geri untung ngarep geri brengos mboten kula tak cukur niku damel nutupi ompong kula niku kok iso nyimpen swara ngoten niku kadang wong lek mikir sing jeli gumun lho piye ya mantan ke lek wong untune giyer atik ngono kula niki mboten mesem angkuh kula niki perkara untu kula ompong lek arep guyu isin aja nganti dilalekne rukune slampune kiwi sahadate kang angka siji kok lek jeneng ngempet otot niku lek ketok brencang lara tutupi sampur niku kados boten sae nggih angka kaping 2 salat aku iki kudune marprana wong desoting kok dening kaping siap 3 Jakatuga katindakna papat koso limo nggih ngibadah haji ngeten iki Bapak Karni bakul glugu petung marem ngrungokne nggih ompong suaramu kaya ngono tan oke kula nggih ngoten niki wau teko papat ngibadah haji nggih rukune aku lek sacara lasa ora tak marahi sing jelas tak tentungken tak genteng Waswatine padha anindakake waswatine padha dielingake adan wis kumandang wayahe sembahyang nurut dikarep dawuhe pangeran salat yakti cagake agama 5 wektu ya padha lakonana kanthi istiqomah lan tumakninah luwih
subuh dhuwur lan asar salat jayakti ngedoi tindak mungkar magrib iku isya cangkepe prayogane ditambah salat sunai jo sembrono iku perintahe sing kuwasa urip iki ning donya amung sedelo sabar lan tawakal menembah sing kuwasa yen kepengin besok melu Pak Warta Suryo laras oh yeah wajane padha dielingake wajane padha anindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang nuruti wajib dawuhe pangeran salat yakti cagake agama limang wektu yo padha lakonana kanthi istiqomah lan tumaknina luwih sempurna yen berjamaah subuh dhuwur lan asar salat sayekti ngedoi tindak mungkar saiku prayogane ditambah salat sunai do sembrono iku perintahe agama ngelingono urip iki amung sedelo sabar lan tawakal menembah sing kuwasa yen kepengin besok melu Pak Warta kebangetan urip iki saben dina tika ngrusak ati wae ngaren saumpama kok ya eling rikala semono udan katon riwis wanci ratri kairingan tange sumedal mayang hatiku yen hanya wang nasibe anakku
sarta wong manis tansah malelo datan bisa nindra tebing buka basa jasa lamun ngelingono yen murung ingkang sinedya dadak ajur mokro ngalamun jaro sarta wong manis tansah malelo datang bisa nindra tebing